kayune Purwasa jati pangira jagat godhong inarya
Mangestu mringkang murba jagat wenang murba misesa wenang paring pidana Hyang Widi Hyang Manon Pangeran Purbaning Ratnaliji Allah Subhanahu wa taala boreh tebih sawring tulak sari Dirgoniskara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom tentrem rahayu. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Nugroho peparing dalem Gusti. Mugi dayanana katentreman, kasantosan, mewah kawilujengan. Mugi tansah lumintir dhateng kita sami waradin sagung tumati. Sungkem hormat kunjuk yanipun para sepuh, mewah aji sepuh ingkang hanggung mastuti dateng reh darmaning pengayoman. Liranggung jadipun Rama Lurah mandhap sedaya manggalaning nagri kinarya pangreh kaprajan pranatan saing agung para kawula dasih ingkang satuhu pantes tampi pakurmatan. Reagung warganing pasamuan tamu sinedaran ingkang dahat Sinudarasana ugi warga ageng Besan Sutresna ingkang satuhu dahat Kalingga murdaning akrami. Hamid manebda kinarya purwakaning kandha sulih sabeting keluarga pamangkogati. Titi wanci dinten menika siang kang pinilih warsa kang ginanta surya kang piniji nujuari Soma Jenar sinareng sukeduling sore ingkang kaping 12 wulan Agung 1426 Hijriah 1958 Jawi ugi wonten ing wulan 9 Juni 2019 sesarengan manunggal sedya manunggal karasa nuhoni pamutah pamangkogati narinjih yanipun Bapak Maryanto Skelan Ibu Trihastuti anggenipun saperangan netepi darmaning sepuh rumagang karya arasa miwisuda tama kang putra ngancik tataraning mrida narinjih tanaya putra retnaning ayu Canda Ayu Puspita SM Titi wanci dinten nika sampun kepareng arasa ninggal mangsa muda hangracut alam remaja minggah tataraning dewasa nepusi jantraning gesang arasa jinatu krama satriya tumaruna atmaja janipun Bapak Wahyudi sekalian Ibu Sri Mulyati Mujirahayu Nonijih Bagus Andika Wahyu Kurniawan Micil saking wewengkon desa Karangdiren Kecamatan Tengaran Kabupaten Semarang. Dene titi wanci dinten menika badhe ngawontenaken gelaraning tata upacara sinebat adat Widi Widana. Eyang sakmangke kinarya denyo hang acarane gelaraning tata upacara saking Sanggaras Aji Collection.
dene Gatra Laksita ingkang sampun kepareng rirakit Eka Gatra Laksita bak bilih sampun wonten sasmita dari sangat mojo temanten putri paripurna rasuk busana mulaswadana binayangkari tumuju wonten ing sasana Panjangka Mulya Dwi Gatra Laksita swanipun Sekar Kuduk Cepaka Mulya sak sele kinanten satunggaling narpa Cundaka ingkang kepareng arasa kabayangkari mahas tumuju wonten ing Sasanawara Trilaksita gati babaring pasrah panampining pinargya kekalih Catur Gatra Warakandha sawetawis kinarya sulih sambeting naraga pamangku gati pangwakinen angaturaken babaring sedya wudaring ganta lumantar pambagya wilujeng Panca Tata Kahana sawetawis ndungkap atur pujarana Hastungkara utawi doa gelaraning tata upacara sampun dianggep paripurna Mbak Bilih pinargya sampun mandhap saking pandhapi kadherekaken mijil wonten ing korining wiwaha hanguntabaken sanggenipun para tamu bela gelaran wiwahan tungkap paripurna Bregung sinartan hangrantu gelaraning tumapaking gati upacara dhawuh keparengipun pamengga gati nimbali kula sak kanca para kadang-kadang krida budaya dharma campursari Sekar Anom mijil saking laladan Kendal Telaga derek Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang yang pun pandegani Adimas Jiyo Naradipa Sinengkuyung para kadang-kadang krida dharma larijih Kiki audio ugi menika dipun siaraken secara langsung live streaming eksis video tawi eksis channel bila sawetawis Bregung ugi sinartan angrantu kawula sak kanca kairing Triwidwati badhe gladi wanuh gelar pitepangan sowan sowanipun Genduk Ati Ambarina Denok Ayu Linda Maya Dedek Sabrina kasuwun sawetawis lenggah kanthi raos mardu mardika kepareng hang laras rasa lumantar suwanipun para kanca pangidung campursari Sekar Anom